Coba kau kemari. Ya, Pak. Di sini ada 2 pasien. Persamaan namanya. Saya. Yang satu pasien nama ini bernama Sayudi. Juga yang baru ini Sayudi. Saya, Pak. Tapi yang lama ini mempunyai penyakit tipes, dan yang baru saja kena penganiayaan dari orang-orang kampung Tembok Duku. Saya, Pak. Tapi yang paling harus diawasi yang penyakit tipes ini, sebab keadaannya sangat bahaya. Ya? Saya, Pak. Baik, supaya dirawat, saya mau memeriksa kamar 3. Aku gak lega kali loh.
Sing jelas aku kudu nggawe patine Sayudi. Sampai Sayudi gak tak pateni jelase mesti dendam. Nek wis metu teko rumah sakit mesti bales tumraping aku. Nah, iki aku mencolot teko rumah sakit. Tak bongkari teko wuwungan rumah sakit iki. Tak dinggike nek jelas iki panggonane Sayudi, tak pateni iki Sayudi. Nah, iki. Nek ndelok tandane iki jenenge Sayudi. Wah, Sayudi. Sayudi, kon tak pateni kon. Kurang ajar. Alangkah baiknya saya mau meriksa pasien yang telah sakit. Ada apa, Suster? Pak dokter, Ya, pasien yang telah sakit sekarang keadaan meninggal, Pak. Sayudi. Saya. Coba periksa Sayudi yang mana? Oh, Sayudi. penilai. Saya. Suster, cepat mungkin hubungi keluarganya di penilai. Saya, Pak. Aku eling. Rikala saulan sing kepungkur. Sakwise aku waras dirawat nok rumah sakit, aku ora lega ora lilo nek gak mbales barek markaban. Sebab nganti aku dirawat nok rumah sakit iki mung gara-garane markaban dianggep nek aku seneng barek Mariati. Padahal nalika semono aku mung ngeterno tok barek Mariati. Ning ngopo sebabe? Kabeh pemuda-pemuda dadak ngajar aku ngantek gak karu-karuan, mematek aku. Iki kesempatan. Sarene dheweke malah mateni Sayudi, dianggepane Sayudi sing wong sing kaya aku. Ning nyatane salah. Sayudi pasien sing lara tipes. Ya dalan sing kaya ngene iki sing tak goleki. Gak lega gak lilo, aku nek gak mbales patine markaban. Hei, markaban. Wong tembok nduku. Iki lho, Sayudi. Apa sih to? Wong atase nabuh kentongan kok iso gandol iki lho. Sing gandul sapa? Ya kon iki lho. Tak wis bener. Bener apane? Kurang apane? Kurang cepet, San. Oh, kurang cepet. Iya. Wara-wara oh. Kurang cepet. Iya. Durung-durung wis dituk. Mamula cerewet tok kok cerewet tok awakmu cerewet tok. Nek nggandol kenggandolen. Nek cepet kecepetan. Kon tak kanani ya? Ana apa sih? Wong ronda iki tak ibaratno tabuhan. Tabuhan sak perancak iki sing nabuh iku cuma aku tok. Lah kon nabuh gonge. Oh, aku terima gonge. Iya. Nah, unine ya apa? Unine ngene paman ya, umpamane tabuhan ya. Iya. Tik tik dururu tik tik tak tak tik tik dururu tik. Lah kon karek gonge. Oh, iya iso wis. Si jajali. Ayo. Tik tik dururu tik tik tak tak tik tik dururu tik tik. Ya iso. Pisanane ya. Yo. Tik tik dururu tik tik tak tak tik tik dururu tik tik. Masih cepet ya enak San. Ya apa? Ya, cepet ya. Re kruk re krak re kruk re. Re kruk re krak re kruk re. Wis iso? Wis. Aman ya? Ya. Mulai ya. Ayo kon ayo. Mamula ngrepoti tok kok to ngrepoti tok kamu. Oleh gak repot ya apa wong aku wis kentongan kon karek muni. Nek aku kentongan kon iku melu kentongan ngono sing tak karepno. Oh, ngono ta. Jare gonge. Ketake wong kon iku nabuh kentongan ayo gak iso iki lho. Anane gak iso. Wedi bengi iki tak tuturi. Wedi apa? Lho kan durung krungu ta. Krungu apa? Lho.
Iki lho sono saulane lah ana peristiwa ana kene. Oh, peristiwa mbokmu kecemplung sumur. Ngomongamu lah apa peristiwa mbokku kecemplung sumur iki. Lah peristiwa sing endi? Iki lho to, awakmu nek gledu ambek aku. Oh, ana pemuda penele. Nah lah cocok wis Kuwi cocok. markabani kok. Iya. Lho kapakno? Lho kan iki dereng krungu. Durung. Mati. Mati. Iya aja rame-rame. Lho sing digepuki markabane mati. Mati kadek kuburan iki kubur tembok kene hari to. Mati temen san. Lho iya mati sek wis omonganmu mati kali temen. Lho lah kok dungaren ya. Lho wong mati rek dungaren. Lah terus nek karepmu nek arek iku wis mati. Ngene to. Kabar-kabare ya tak tutur. Iya. Lah ndak. Arang wani mati bengi arang. Lah sebabe? Nek tembok kene wong wedi kabeh. Sebabe? Lho ya iki lho ana. Apa? Anu. Memedi kok omonganmu. Mongko niki lho ngatasi wong urip kok wedi ambek wong mati lho. Enak lek ngomong durung tau metuki kok apa kok Wis niku. aja mikir iku sing penting ya awak dhewe iku jaga keamanan. Iya. Supaya aja ana maling. Lah, biasane nek ana maling iku liwate iku mesti nggone pinggir kuburan. Mulane kon tak jak nang ngene kuburan ngono. Iya apa? Tak jak nang kuburan. Oh, istirahat. Lho ta. Ta, mamula ta to. Ngene iki. Dan to. Wis gemeter kabeh iki. Ana apa kan? Lho iki ta. Napa? Ana lontong ngene to. Lho. Mamula wis dhisik aku. Makne, Lapo? kon niku mbok rewang ngono aku cegah-cegah melek. Lapo sing melek ya melek, sing butuh turu cekne turu. Lho ya aja ngono ah. Kampungmu dina iki lak kesro. Kisru perkara apa? Lho ya apa? Bontotan iki ya. Bolak-balik cok omahe wong iku dileboni. Apa sih bontotan iku? Lho kon iki gak ro bontotan. Apa? Bontotan iku watu item. Oh, wong tuane sakmono gak ngerti Gak bontotan. bontotan aku gak roh. Ngene lho. Nek ana wong mati sing gak lila jek bot-boten karo donya, karo kahanan donya. Ya. Ya dadine iku bontotan. Alah, gak percaya gak ana wong mati kok urip maneh ku gak ana, gak ana. Aja ngono. Iki wong arane kon niku wong tuwa. Lah iya sih. Ya. Anakmu markaban iki gak tau sapa omah. Lah iku larangan wong bendina kesro anane bontotan Apa ngono. kok arek lanang kluyuran babah gak popo, asal arek lanang gak pekti nek duweke uang gak colong jiko dadi lan apike. Mulane tah aku nek ngomong karo kon niku wis gak ono menangi blas. Ayo apa bang arep pengalaman? Wong Ya ngono. babah. Ngono kok pengalaman iki lho. Kemarin dikapake. Carik iku wis kandha karo aku. Carik iku wis diwedeni. Alah, kuwi karo buktine dhewe gak percaya, gak Dene ana apa Pak? Dene apa Pak? Lho iya, Wis marka. ta, peno iku aja repot-repot, gak ono critane wong mati urip maneh. Bontotan lak tembung jare. Nyatine nek wong mati ditekok bontotan? Lho akeh tapi matine iku gak mati ditekek bontotan, tapi matine wedi karepe dhewe. Wes, aja repot-repot. Pun kapok. Lho. Pun Pak Lurah. Lah apa iki? Kula nedhi wangsul man Pak. Njaluk balik nang ndi Pun kon? mboten jaga. Lho kok gak Sampel arek iki. wedi apa kon wong Pak Lurah kok diwedeni? Sing medeni sinten? Lah kon niku gero-gero iki lha apa? Kula jaga kali Yanto tengene dalan sandinge kuburan niku kepethuk lontong. Kon niku ngomong kayak bapak lontang apa kon niku? Oh hihi apa sih kon niku? Pun dirasani lho Pak Lurah. Nek dirasa Satu male. Aduh yo. To Pak Malu to. Lah apa kan iku lapo? Barang Pak Lurah iku malu to. apa bener to? Nggih Pak Lurah pancen bener sing disanjangaken kali markasan niku. Kok jare lontong ya apa? Mboten lontong. Sak temene ngeten kula jaga kali markasan. Iya. Mboten suwih niku pancen enten putih-putih.
Ayo. Lho, Pak Lurah lho. Ayo, Kon. Enten apa? Lho, tak. Aduh. Wah, iki cilaka iki nek ngene, Mas. Iya, aku percaya saiki pancen ana bontotan temenan, dadi rupane bontotan kaya ngono ta. Lah iki sing enak. Mestine, Makni. Apa oh? Kon karo aku wong aran aku iki elek-elek lurah. Sak enggak-enggake mesti diseneni karo Ndara Mantri. Ya apa le nyengeni? Sebab desa kene iki ra kestro ah. Iya pancene. Desa kono-kono iku gak ana apa-apa aman tapi tembok ndoko kene tok sak ben bengi kestro. Pancen duber-duber bontotan lagi iki aku weruh dhewe percaya aku, Pak. Lurae, Nggih Ndara Mantri. kok ribut? Nggih. Ana apa iki? Menika dos pundi Ndara Mantri? Wenggene kampung kula niki sak ben dinten enten tiang pejah disebabaken bontotan. Bontotan. Nggih. Lah sak suwemu dadi lurah nok tembok. Wis ping pira nok kedadian kaya ngene iki? Nggih sak ben dinten. Lah niku tiang pejah niku penduduk kula niku mboten merga ditekek bontotan niku tapi matine niku wedi karepe dhewe Ndara Mantri. Peningale kaya-kaya ana putih-putih. Nggih. Mayit Nggih. urip. Bareng wonge mlayu gero-gero mati. Nggih. Iku laporan Nggih Ndara Mantri. saka pendudukmu kabeh. Kathah. Lah niki namung enten setunggal Ndara Mantri. Apa? Ingkang boten nate dipun wedeni kali bontotan. Mbokne Mariati niku penduduk kula niku. Oh, dadi kon iki duwe penduduk sing jenenge Mbok Mariati. Leres. Kabeh wong tembok akeh sing mati, akeh sing lara, wedi karepe dhewe mergo bontotan. Nggih. Tapi omahe Mariati mbek Mbok Mariati iki durung tau dileboni bontotan. Pancen leres to. Gak tau diwedeni. Mboten. Mosok Nggih Ndara Mantri. kon niku ngene, Lurah. Anane kedadian niku mestine wong lurah ngerti sapa sing gawe onar kene sadurunge ana kedadian iki. Sebab aku krungu laporan jari anakmu iki mateni wong, gepuki wong. Wong kon iki suwijining lurah. Lurah iki tetuaning kampung kon gak iso nuturi masa anakmu nuturi penduduk maneh iso kon. Ngapunten saderengipun Ndara Mantri. Leres ngendikanipun Ndara Mantri. Nalika semanten wonten pasar malam ngene Koblen menika anak kula ngepuki tiyang. Ngantos kedadosan setengah mati. Terus lajeng dipun beto dhateng rumah sakit. Wonten rumah sakit kedadosan pejah. Sing digepuki anakmu. Nggih. Sak sampunipun pejah lare ingkang nami Sayudi menika lajeng wonten kedadosan pocongan-pocongan bontotan-bontotan menika. Nurut dugaanmu sing dadi bontotan iku Sayudi apa ana wong liya? Mboten wonten. Ya Sayudi. Nggih Sayudi. Sakmarine matine Sayudi digepuki anakmu. Nggih. Senajana iku durung ana jelas fakta sing menunjukno iku kabeh penganiayaan ning jelas iki lapurane jelas sing anakmu sing saiki tak tahan ning kantor polisi. Nggih. Minorong pungkusutan. Tapi iku jelase gara-gara teko Sayudi. Leres. Kon ngerti omahe Mariati? Ngertos, Ndara. Weruh. Ngertos. Ayo, derekna aku dodok nang ngene Mariati. Monggo Ndara Mantri. Lah ya apa sih Nduk, aku nek Ya apa, mikirno Mbak? kaya ngene iki. Apa kon niku gak nyisahno wong tuwa, wong kon niku wis gak ndek bapak, jeriku ki sing nurut karo wong tuwa ngono. Pirang-pirang dina iki atine mak iki gak enak Nduk, ya apa kon niku? Aku dhewe ki rumangsa bingung. Jare wong kampung-kampung ki sakbubare Kak Sayudi mati ki jare dadi bontotan. Lah ngono kok, iya, mulane ku dadi oyak-oyakane wong kampung. Kon dina iki aja dik metu-metu Nduk, mbok nek kaya ngene iki ya apa repot nek ngene iki. Iya wis Mak, aku tak ning omah ae.
Nggih niki Ndara Mantri. Oh, monggo. Markasan di markasan. San. Toh. Dalam. Monggo. Sini. Dinggiin dhisik. Salah siji. Dinggiin kok ngene iki. Lho lha mboten wantun, Ndara. Kok ndingkek gak wani. Lho ya napa wong Iki dikit carane ngene aku nek mburi nggo pistol. Nggih. Awakmu mlebu dhisik. Bilang Delengen ojo kesusu mlebu. nggih. Siramu iku lebokno nggone cendelane Mbok Mariati dinggiin. Mbok Mariati ku ana ta gak ana. Sira kula lebakan cendela. Ha. Lho, Mbok Mariati mboten enten. Nggih nika kok sing enten ilang sira kula, Ndara, Mbok. Carane. Cara ya napa malih wong sira. Tanganmu lho tangane ngawi ya berarti ana bontotan. Tangan kula awi-awi ngeten. Ya. Nggih kantun niteni, Ndara. Diteni apane? Lek muntel nggih putung tangan kula ngoten mawon. Nah itu konto sing aja dadi dingin. Kula sing ndengke nggih. Dingin. Kon ngene mburiku lisan ya. Aku tak mlebu nang kamar ya. Iya. Ayo, tok. Ana ta? Wis. Mireng napa? Glodak apa? Dak. Napa niku? Glodak. Oh, buntutan. Sirah kula ketatap lemari. Ngawur to? Medeni Ndara Mantri kok. Glodak kok bae ono apa? Ayo kon san. Kula nggih. To, santo. Ayo. Jadi Wis Jelas ono. Niku nggih, ngene sore bayang. Heeh. Ono krambung-krambung. Mesti ku jelas wis. Jelas. Temenan. Weruh kon niku. Weruh jelas iki. Apa iki? Kucing manak niku. Lho kon. Lah napa? Ngawur ae. Kok kucing manak sih Lah saya. ya napa? Bontotan kok krumbuk-krumbuk. Ya napa? iki lho, bontotan. Lho mboten wantun, Ndara. Ndi. Wis jajal undang Mariati. Nih, Nggih, kula Ndara Mantri. Sak weruhmu ana kedadean apa ana tembok kene? Wonten bontotan Ndara Mantri. Bontotan. Inggih. Krungumu sapa sing dadi bontotan? Mboten ngertos. Mustahil. Mustajab. Lancang tenan markasan lah kok jebus mustajab iki. Sanjange mustahil, Ndara. Meneng, balik campur Nggih. tangan. Sing gawe onar Sayudi. Marine matine Sayudi geger akeh wong mati kaku. Senajan iku jelase sing mateni dudu bontotan, tapi menurut keterangan lurah akibat mayit urip iki mergo Sayudi. Mulai iki aku gak ono maneh sing tak tuduh keras anan iki. Awakmu termasuk kong kali kong sing dadi sumber perkara iki. Nek wani dadi sumber berarti wani ngentasi kahanan iki. Tak bobon awakmu. Ketangkep, kebongkar enggak ing ananing bontotan Surabaya tak serana awakmu. Tapi sebalike nek awakmu gak bisa mbongkar cilik nyekel ojo takon dosa. Tak rangket, tak borgo, tak go nang kantor polisi. Ngerti? Inggih. Mbokne pisan ya, rungokno. Nggih, Ndara. Kupingmu ojo pura-pura ngredeg ya. Nggih, Ndara Mantri. Urae, sakseni ya. Nggih Ndara San, Mantri. Nggih. ambek Yanto titeni kabeh ya. Nggih. Jaga no kono kabeh ya. Nggih. Nurai. Nggih. Ayo jaga kono ya. Nek ana apa-apa Mariati kebat kon bengok ya. Inggih. Ndara. Loh, Mak. Loh, iki ana apa, Mak? Loh. Apa iki? Par. Sapa? Kon pangling barek aku. Sapa sih? Aku Sayudi. Loh, Mosok kon pangling. Cak. Kon aja wedi. Jare wis mati, Cak. Durung. Pancen ono. Sing mati arani Sayudi, tapi dudu Sayudi aku. Lah ya apa terus sih, Cak? Awakmu kudu ngerti, nganti ana kedadian sing kaya ngene mung gara-garamu. Ngeterno bare awakmu nalika nontok pasar malam. Mula iku awakmu saiki ya apa tanggung jawabne wis ana kedadian kaya ngene. Ya wis tiwas kebeneran, Cak. Mergo nembe wae Ndara Mantri karo Pak Lurah ki tekan kene, aku dibubuhi iso ra iso kongkon nyekel sampeyan ngono lho. Nyekel? Iya. Nyekel ya apa iku? Maksude nek sampean tekan kene aku dikongkon masrahake. Angkat tangan jangan bergerak. Bergerak aku tembak. Mengerti? Buka teropongmu. Buka. Iya. Sayudi. Inggih, Ndara Mantri. Kok nganti tumindak ngono iki piye nalarmu Sewu Ndara. Pancen jatosipun kula niki nyuwun pengadilan. Awit nalika semanten kula niki mboten salah. Kula diajar kali markaban. Wusanane kula ngantos dipetoten griya sakit. Wonten ngriku Sayudi niku tasih ajeg dendam kali kula. Piyambake mandhap ndugi peyan Sayudi dipejahi. Ning untunge mboten kenging kula kenging
Sayudi pasien sanesipun. Sayudi, dalem senajan ngomongamu iku umpama bener, nggih, tapi sing tak salahno iku tumindakmu. Caramu nggone mbales dendam iku kliru. Sebab iki ana pengadilan, ana hukum. Luwe kon awakmu sejening wong cilik, gak kenek awakmu gawe pengadilan dhewe. Iki berarti tindak kamu liar, ngerti? Nek ana kedadian lapor nang lurah, wong kon duwe lurah. Apa lurah iku nanggep jonggol? Lapor nang lurah. Nek wis kon lapor nang lurah gak digopres baru nang lapor atas. Nek gak atas, oh iku terserah kamu. Jelas awakmu tumindak sak karepe dhewe sonder melalui proses verbal polisi, ngerti? Rumah kula niki mboten salah. Wong Pak Lurah tembok niki nggih sumerap piyambak. Bilih kula nika tiyang leres, kula nulung. Ning nyatane Pak Lurah malah ngrincangi kali anake. Nek ngoten-ngoten Pak Lurah niku lak ngajangi ombo kali anake. Wis, ndak perlu kon debat ya. Iki didunggoni wong debat, ya. Mulai iki kabeh awakmu kudu hati-hati. Aja tumindak karepmu dhewe. Uga lurah. Nggih, Ndara Mantri. Kon lurah, tetuane kampung, diarani pamong desa. Aja tumindak karepmu dhewe. Aja dume iku anake lurah markaban. Nek salah kok tutupi tapi nek wong liya salah kok gepuki kon adili iku salah. Nggih ngapunten, Ndara Mantri. Ya, iku sing tembunge berat sebelah antarane penduduk lan anak. Nggih. Anak keluarga bojo salah. Serano nang pengadilan sik diadili ya liwat polisi sing gawe proses verbal luwe-luwe lurah awakmu ngerti Kula priyatosaken Ndara Mantri. Mariati Nggih, Ndara. Ayudi Dalem ya senajan awakmu iki kaya ngono kedadeane aku gak bakal ngalang-alangi to mutusno anan hubunganmu cinta antarane Mariati musuh Sayudi ya Reneng Sayudi berbuat salah melanggar peraturan tetep tak proses verbal. Nek wis tak masuk proses verbal tak serana pengadilan. Dene soal hukuman iki tergantung saka pengadilan. Sebab aku gak diwenang mengadili tiap-tiap menungso sing berbuat salah. Mung sak perbo gawe proses verbal. Dene nek awak wis nuntut hukuman, awakmu kepengin oma-oma sama Mariati terserah. Ya. Ning dina iki kowe tetep tak ajak nang sidang pengadilan. Lurahe Saksenono, Markasan kabeh Mariati, ikhlasno Sayudi tak gawa nang nggone kantor polisi, ya perkara pengadilan iku sing jatuhno hukuman tumraping Sayudi. Ya iki terbongkare akibat bontotan Surabaya.